Jadi aku nualah aku nu. Pokoknya bu guru ini aku nu. Kuraman KBG mau aku. Panami banyak tawang itu macam. Tapi nak kalau wingi kalau teng Pasuruan itu nge, banyu asin malah nge, toyo asin niku. Yon sebagian asin nih tawang. Pacang incir. Ribun? Gawon incir. Incir itu napa ribun? Nge pakai kincir ya pakai kincir. Kincir toh? Nge modern niku. Kui model akeh kui. Pengincir modal yang kayak pakani temanan ini. Ini mau rogen orang pulai bu menang gimana? Oke, mau tanam apa masih? Kalau barang gede gimana? Nah, lembut walau saya bu. Kuno pikiran boleh iki mau aku dengan alam bukit di sini aku nu mungkin korowai lah aku nu anaknya nggak tolong bukit gua aku tinggal tunjukku lebih gabi aku nu mohon aku benar di moto kamu punya nong si cina di moto. Bandeng gitu orang gabut. Anu tanai terus budak ngopior. Oh betul ya. Ngopior budak udah anu tau bandeng tau. Gua terserah pak anu bapak itu. Oke. Yang nak kon ini aku tu ya tak berlatih termo 500 nih. Nggih ampun kata-kata jarine niku. Kalau wingi nggih. Kalau sanjang ale mriku. Kalau kasih bandeng boleh tapi jangan banyak-banyak gitu. Ya yo 800 nih aku. Tapi bandeng bibitan gitu kan ya. Tapi kowe iki mrono piye? Nggih, mangke perkembangane piye? Bikin ndamelaken niku tempat riyen. Kolam di kolam. Nggih, kolam terpal tapi. Ya terpal. Tapi enten payunane. Ono payunane. Nggih, kula Pak nopo? Gerasine tak gawene. Aja sebelah kene wae. Sebelah kolam ki gawe payunan dhewe. Oh ya wis berarti. Kula ngantosi jondo niki lho tukange. Makai damel payunan. Terpal. Payunane apa? Payunane paling asbes kalih pring-pring-pring ta. Oh. Nah, di kantong mriki. Tapi sing cedak pantauan semriko sing cedak napa selang. Banyu tawa. Banyu tawa nggih. Lobster kan nonton kalih banyu tawa kalih banyu asin. Nah niku sing kula belajar banyu tawa nggih. Nah terus penting nonton panggonane se nek mboten nonton panggonane mangke susah. Susah kena udan kena panas nah penting apa. Oh nggih nggih. Nah, akhirnya kula kan nyuwun izin bapak sing kula mriko. Kita mau kayak lele ini toh heran terpal lele terpal sing niku kan antara sing kota antara sing bundar nah, sing bundar. Kota mawon rien ngaten kangge pemula sing kota kan lebih kota, lebih mirah nak sing bundur niku kan awes juta pinten ngaten semudeng terus ono rangkaiane cangguna kuning itu bundur wambu terus plus sampe anu mesin ini sisa. Nggih wonten mesine niku 1 juta pinten ngoten. Malah bekas to 1 juta. Nggih 1 juta persis. Bekas. 1.80.000 apa 1.50.000 ngoten. Nah, kula sing sing mirah-mirah riyen lah kangge pemula ngoten. Nah, langsung ber kan. Lah kuwi panggonane kan mboten wonten lepone. Adang-adange kan makke. Lah kuwi